dadi konten kreator ki modalnya gur niat tok. Nek ra niat ya wis aja dadi konten kreator ae. Dadi penonton. Ngonten barangnya ra perlu apik. Soalnya apik kuwi relatif. Apik kanggomu belum tentu apik kanggone penonton. Kosok baline. Kanggomu elek tapi malah oke sing nonton, oke sing seneng. Dadi sing jenenge apik kuwi mau relatif, bosku. Makane gawe konten rasa bingung-bingung. Ora usah mikir enek sing nonton apa ora. Lah konten kuwi apa konten apik apa piye? Belas ora ning apik-apike. Oh ya bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back to my channel. Come back to my YouTube channel. Channel sing isine campur-campur, konten elek tur njeleki. Kaya iki lho njeleki. Ada. Mau kowe gojekan to ning masjid to? Ngaji karo mae gojekan to? Berisik to? Ora. Wong neng masjid nggak boleh berisik tahu. Nek berisik sesuk ora dijanang masjid. Oh ya bolo. Sing ku nggawe box speaker sementara tak pending sik. Hari ini belum bisa tak gawe konten. Ya mergone isih haras-harasen aku mau arep ngonten. Aku mau arep gawe iki box speaker ndelalah goleki pukul. Goleki pukul iki lho bolo. Iki. Goleki pukul iki tak goleki ketesuk nganti awan ora ketemu. Padahal rumah saku wis tak lebokke. Maune nang jaba iki rumah saku wis tak lebokke nang kene. Tapi kok ora eneng. Lah kok jebule dinggahke ditindai tabung gas karo iki. Sing ku golek ngantek iki entuk tindai tabung gas nang kono. Pukul iki mau. Lah terus linggihmu? Linggih wis tak dhewe pojokan kono. Ati sedina iki mau sirahku jan komet aku. Goleki pukul, goleki linggis. Kok gak beteh apa ya? Kayak linggise tak nggahke dhewe ning pojokan. Nek pukule iki mau ki tak goleki jebule ditindai tabung gas. Sing durung ketemu mung siji iki. Topi kuwi tak goleki ket mau durung ketemu saya ini. Badak tenan kok. Nek irung ra nemplek terus manggone nang endi? Irung iki yo nemplek nang kene iki. Oh, glo, irung iki yo nemplek nang kene iki. Suasana sore hari bar maghrib iki bolo. Ya urung. Nyoh tak maghrib saiki digoceki nyoh. Iki gocek ono iki HP-ne iki. Aku tak maghrib sik. Aku pas maghrib ngono syutingen. Ya ora terus ngono bolo. Mosok salat maghrib di syuting ya. Mak tak tekon jawaban jujur ya. Jujur lho iki, jujur aja tak aja mbok tutup-tutup iki. Ah, ceritane kan ngene. Ulano aku. Iki YouTube channelku dilongkas monetisasi. Rungokno. Rungokno sik. Iki YouTube-e meh monetisasi. Insyaallah, iki insyaallah lho nek Allah mengizinkan orang ngantek besar. Channelku iki wis monetisasi. Paham ra? Dijak omongan kok. Engko nek wis monetisasi, atau terus gajian. Gajian teko YouTube. Gajian iki gaji pertama iki paling enggak 1.300.000. Mbok kowe meneng sik topi? Aja berisik ngono lho. 1.300.000. Gaji pertama iki 5 yuta kaya elok-elok wong kene iki YouTuber embiye-embiye cekire meme gajian oke 1.300.000 lah
Iki gur misale iki ndelalah sesuk gajian 1.300.000, 1.300.000 kowe meh njaluk ditukokke apa? Sak yuta 300 iki malah ewu ya ler apa? Ora sah ngono. Gelang etuk sak gram. Apa emas regane piro? 800. Ya nek 1.300.000 itu 1 gram ya itu karo tengah gram lho kok. Sik ora asline neremu ki kowe pengen ditukokke apa ngono wae. Sepeda listrik ora entuk. Ya sepeda listrik aja ngarep-arep gaji YouTube sik. Bapak. Apa? Pasti apa? Kok sik akhire tak tekoki mama dudu kowe kok kowe carry. Mama sik, kowe njaluk ditukokke apa ngono sik wae wis. Tukokke ruko. Heh? Ruko. 1.300.000 wae ruko ya ending no, liyane ruko duwe kok. Rak sakarepmu apa kowe? Ndiner apa ngono? Dipikir. Mama arepne baju. Sing kowe selama ini dadi bojoku urung pernah tak tukokke wis. Lah apa? Lah mulane kuwi apa kowe nermu ya apa? Sing di dalam pikiranmu ki apa? Gelang. Gelang? Deal? Deal? Deal. Oke. Lho bolo. Urung gajian YouTube njaluk gelang bolo. Cepet. Njaluk gelang ya. Oke. Dadi nganu wis iki tak goceki omonganmu tak goceki. Iki gandeng kowe njaluk gelang sadurunge gajian YouTube. Berarti sesuk nek YouTube gajian, Bapak. diam dhisik iki aku arep ngandani mae iki lho. Ya. Engko nek bar ngandani mae ngandani kowe genti. Ya. Ya, rungono sik. Iki mae njaluk gelang le. Heeh ta? Saiki gandeng kowe njaluk gelang. Ya kowe ya melu nganu. Melu ndedonga. Melu ndukung aku ben channel iki ndang gajian. Engko nek gajian pertama kali wis aku janji. Gajian pertama kali mbuh pira? Mbuh pira? Engko tak tukokke gelang. Sak wujud-wujute, sak regan-regane sing wujud gelang ya. Engko nek cukup ya tak tukokke kuwi gaji pertama, nek kurang kok tak tambahi. Ngono piye? Piye? Ya. Oh iya mu ora mantep ngono. Tenanan iki. Apa duite Dapi Fitrah nggo tambah sik? Loh. Ya piye ya? Iya. Oh, Dapi iya kok. Duitmu nggo tuku gelang nggo mama ya? Ya? Tumbaji sik. Ya? Duitmu Fitrah sesuk sing nggo tuku pit. Aku ora tukune aku kalung wae sing ngene. Kalung ki apa kaya mbak-mbak ora oleh nganggo kalung? Kowe iki tuku pit to. Duitmu Fitrah dienggo tuku gelang sik. Nggo nukokke mama ya. Ya? Ya. Ya? Ya, Oh. tapi sithik wae. Kok sithik wae to? Lah engko kurange akeh no mama engko duite. Tapi kan aku entek duitku. Ya wis ra sida engko le nambahi bapak wae. Tak tambahane. Oke bosku. Jadi wis jelas. Terus kapan aku Diam dulu. kadane? Wis. Ternyata bojoku nganu. Selama ini ki njaluk gelang. Yo tak tukoke gelang, Mak. Tapi rasa gede-gede ya. Kok ndak kabotan kowe kok. Udah gelang mas rehan yo nganggo. Aja melu-melu rehan. Wis berarti iki garek ngenteni nganune. Ngenteni saatnya gajian. Oke Bolo, njaluk tulung bantuane Bolo. Aku Didukung, di subscribe channelku iki Bolo. Ben ndang entuk 1000 subscribe, ben ndang gajian, ben iso nukokke gelang bojoku. Terus terang wae aku sakploke nganten anyar, nganten saiki ya urung pernah nukokke sing jenenge mas-masan nanggon-nanggon dienggo bojoku yen mesake tenan. Ampun ndak engko copot. enggak apa. Aku pernah nukokke kowe mas-masan ra to? Lah, kok pas tekok to? Engko nek aku lali barang kok. Ya Allah, masa Allah entek lali ra ya.
Burung pernah aku nukok ke. Soalnya ya ora pernah njaluk aku ya. Ayo, apa kowe pernah njaluk? Dijaluki ya pandang. Papa. Dijaluki. Papa. Dalem Mas Dapi wis enak nu. Oke bolos, ngono wae matur nuwun karo kabeh. Ya, terima kasih sudah nonton video iki. Aku njaluk dongane, njaluk dukungane, muga-muga penjaluke bojoku sing pengen duweni gelang emas ndang kelakon. Nek wis kelakon aku ya plong melu seneng. Ya. Mudah-mudahan semuanya saat ini dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Oke bosku, see you next video. Terima kasih, bye bye. Wes, patani.